Bateh pemerintah Kabupaten Jonegoro mudalno akeh 8 truk bantuan bahan-bahan pokok gawe ngiwangi korban bencana alam nok nggone wilayah Sumatera. Bantuan sing wis dikirim iki yaiku kasil donasi teko 124 lembaga pemerintah ambek swasta. Karo bantuan perorangan teko nggone pirang-pirang elemen masyarakat nok nggone Kabupaten Jonegoro. Mangkate bantuan kemanusiaan kasil donasi warga masyarakat Jonegoro langsung nok kantor BPBD Dalan Ahmad Yani Kutha Jonegoro diingi sore. Bantuan sing ape disalurno nok pemerintah Provinsi Jawa Timur iki digawa nganggo 8 truk gone BPBD, Brimob, Polres karo Satpol PP. Wakil Bupati Jonegoro Nurul Azizah sing mimpin langsung ngirim donasi iki njelasno bantuan sing dikirim ambek dikekno nok pemerintah provinsi kabeh ya kuwi kebutuhan dasar sing lengkap karo akeh kaya 30,4 ton beras, ewunan dos paket sembako liyane kaya minyak goreng, susu, mie instan, kecap, gula sampai banyu ngombe. Saliyane kuwi enek jajan, perlengkapane bayi karo lansia, kemol ambek macem-macem kebutuhan pokok liyane. Kabeh bantuan kuwi teko kasil donasi 124 lembaga pemerintah karo swasta, ambek bantuan perorangan teko pirang-pirang elemen masyarakat nok Jonegoro. Donasi sembako karo kebutuhan pokok liyane iki ya kuwi wujud empati kanggo dulur sebangsa sing berjuang mulihno awake teko musibah bencana alam sing kedaden saiki. Bantuan iki dikareno iso ngurangi beban penderitaan para korban. Ambek nyempetno proses pemulihan ben warga sing kena dampak iso balik semangat bangun kehidupan sing luwih apik. Edo Jodi Aldian, JTV.